soho lelantahan ing dalem tasawuf menika boten asli pembawaan ingkang murni saking agama Islam. Lajeng dipun aturaken minangka suatu ingkang dateng, suatu ingkang dipun dumugiaken, suatu ingkang namun dipun gatokaken, suatu ingkang namun dipun cangkokaken dateng Islam. Atasipun napa pamanggihipun sanes minangka Al-Qur'anul Karim, sanes sangka sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lajeng dipun wastani minangka cangkokan saking versi saking agama Hindu, saking agama Masehi, ya. Lajeng dipun aturaken malih saking falsafat Yunani. Kalau ini sampun kawula aturaken jawaban-jawaban jawabi dhateng pemanggihipun pendapatipun para pembahas pengkaji napa malih saking para orientalis. Lajeng ing mriki kawula badhe nglajengaken dhateng dasar-dasaripun lelampahan kita menika ing dalem mempelajari ilmu tasawuf. Napa malih dhateng para ikhwan akhwat ingkang sampun melebet wonten ing saklebetipun lelampahan ahlus sufiyah, inggih menika lelampahan zikir-zikir cara tariqah al-mubayaah min silsilatin ila silsilatin hatta ila hadrati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mugi-mugi punapa ingkang badhe kula aturaken minangka dasar cara ilmiah, minangka dasar cara lelampahan napa malih kagem gayuh maqamat, gayuh ahwal dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dhatesaken manfaat pikantuk hikmah lajeng hasil mahabbah, ma'rifah, taqarrub wal wusul wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Napa buahipun ilmu tasawuf? Asmanipun sampun kalau wau. Lajeng ingkang nomor setunggal, takrif definisi, pelanggaranipun
ilmu tasawuf ni ku napa sih? Lawan ni kira. Ya. Tapi panjenengan perhatiaken jawaban-jawaban menika. Supados kula kali panjenengan niku ya memahami. Ya, ingkang dipun pahami niku napa? Nggih, boten wonten malih nggih. Bilih ilmu tasawuf niku napa? Boten saged dipun pisah kelayan pembawa saha sikepipun tiyang ingkang kagungan pengertosan tentang tasawuf. Nek lah nek niki sampai dipisah yen apa? Boten patut, boten pantes, boten layak. Mergo ilmu tasawuf niku dinggo berangkat dateng ngersanipun Gusti Allah. Sanes minangka cuma mandek sebagai ilmu pembahasan-pembahasan kemawon. Gitu. Menawi namung merupakan suatu ilmu pembahasan kemawon, gitu. Bakal macet wonten ing tengah jalan kehabisan pembahasan coro ilmu. Napa kok mekaten mergo ilmu tasawuf niku menyangkut dateng perjalanan-perjalanan hidup dan kehidupan kawulanipun Allah dateng ngersanipun Allah. Kita kenten menika ilmu tasawuf niku napa dipun wastani ilmu rasa. Kita sing pun dirasa kala wau nimbulkan suatu hal nggih sikep ingkang bangsa kalbiyah utawi maknawiyah nggih ta dipun bekto berangkat dhateng ngersanipun Allah nggih nek cara ringkes nggih ta mandek ono rasane jeruk tok nggih mboten ketemu-ketemu nggih napa mboten ajine dibahas diutak-utik nggih napa mboten nek wis ketemu nek wis dirasakno nggih ta lah menawi sampun dipun raosaken napa setiap orang ingkang ngraosaken kala wau ing dalem modele jeruke siji niku saged sami raosipun boten saged. Wong kadang-kadang sing nyicipi ya wong siji cuma beda waktu, beda panggonan, beda mangsa oleh nyicipi wis mempunyai suatu rasa komentar piyambak-piyambak kok. Gini apa mboten? Lah coro orang-orang pemikir pengkaji tasawuf napa nek memaksakan diri nggih untuk nggih mendudukkan kawulanipun Allah dengan menjawab pertanyaan-pertanyaan tapi cuma coro pemikiran bakal kentekan karo ilmu diri nggih dadi ketok napa ketok belangi. Neta, itu ya, merga napa dipun dawuhaken dening Ba'du Sufiyah radhiyallahu an napa nika dawuhaken al-alim tahta ma yakul al-arif fawqa ma yakul. Nek wong alim neta bobote ya ing dalam hakikate ana ing sak jerone atine mau sak nyisore apa sing diomongno gitu. Tapi nek wong arif
nggih bobote kemampuane niku napa sak ndukure apa sing diomongno napa kok mboten ditokno kabeh nggih mboten saged mergo wong arif niku nuntun wong arif niku naungi melindungi step by step dira uang niku makomi piyambak-piyambak ngeten lho tambah dibahas kita nggih mboten mari-mari wong sing dibahas niku rasane wong wong dirasa dhewe-dhewe senajan jeruke siji kentekan dhewe kok nggih napa sakniki niku tasawuf niku napa makin trendy nggih tak nek biyen tasawuf niku mboten dipun senengi dianggep bid'ah khurafat macem-macem kita saniki mboten kita laris koyok pisang goreng kenapa mboten ting pundi-pundi diomong no tapi sing diomong no ini ku omongane wong tasawuf mboten disadari sing diomong no ini ku mergo timbul ngliwati makom dadi ahwal al-wahbiyah niku mboten diungkap lakoni artine torikote ngeten lho ajenge ngomong torikote gengsi niku sing akeh sing umum wong intelek ngeta intelek napa intelek ngeta niku wong cendekiawan niku sik trauma sik gengsi ajenge nyebut torikot niku kita dipun ngeten niku pun nggih mriki kula aturaken dos pundi nggih menawi pembahasan tentang nopo pelanggerane definisine tasawuf niku mboten kenek dipisah nopo jeneng karo sing dijenengi sifat karo sing disifati kita niki pun jadi siji niku makanya jawabane mboten rupa pembahasan tapi rupa lelakon akhire ngene lho sakjane ngeten